ane barang ya orang ini nyinae semati san no selanjutnya wah sopo ya jenenge ra roh karo ge siji Gas, no? Ayo. Ayo, guys. Ayo, guys. Ayo. Eh? Gini-gini, tak apa-apa video, video. Ya, ketok lo wajahmu. Eh? Gila, gila, gila. Nah. Eh? Gedong ya. Ah, ini ya. Gila, gila, gila. Gambar ini. Eh? Iya, sirmu. Sese. Woi. Eh, ngeludung adekmu. Iya, adikmu lho kok medok gundung engko sayang engko he isoy ko kala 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 lurutan kala oke sing ngarep apa jenis pak lo? Lali ngerasa man? Cah-cah ada lali ya? Ayo, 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 ayo.
Sundano. Queen. Oh. Wah, sing iki Queen lek Prince sing Plongko. Walah. Bedane Queen karo Prince. Oh, wedok berarti iki. Lah sing ditumak Eriska, eling. Ke siji. Queen Dancer. Oh, lah iya, oh. Jadi yang G1 ini namanya Queen Dancer. Ini dari anaknya siapa? Sir John. Sir John karo Flash. Karo Loka Sumba. Oh, ini dari Pak To informasi ya. Ini jantannya Sir John dan betinannya Loka Sumba. Kecil cabai rawit. Calon perdananya Nona Cindy ini. Semua ini, dua-duanya. Yang depan namanya Queen of Sumba. Kepiro ya, Pak? Ngarep. Ngarepe Queen of Tondano. Queen ala li aku. Queen of Tondano. Sing mburi Queen Dancer. Queen Dancer yang mburi Queen Dancer. Nanti aku ngwae judule pae enak. Buang napas. Ibuang napas. Buang napas bentar. Lah Queen of Tondano iki apa wisan? Ki. Ki pira lali aku. Ndien di lali tapi. Sok roh dhewe lho, pokoke ngikuti video iki ngeri dhewe. Tata sing sisih lor jan. Awak-awak air mas aku. Kiri manuk. Nama saya Uji. Saya Uji. Loh, tapi kan yo tergantung joki ini. Sing latih, sing rawat. Mulai manjang ini untuk manjangnya tambah tenaga yang 3/4 mungkin 3/4. Ini posisi 3/4. Masih 3/4 lah. Kayak enak iki ya. Wah, lha kae meletek ya sing nek Bagong. Rosok atau sing iki. Eh sing kayak Bagong lah. Thank you.
selesai.